Ji, monggo yuk kalajengaken wonten lagu wajib agung budaya. Semangga posisi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngantuk nggih? Mbon ngantuk, Bu. Ada apa ini? Oh, dereng ngantuk, Kak. Lah, kuwi lho wis ngerti. Heeh, napa? Sami kesengsem kalih artis agung budaya. Lah wis tumata. Halo, Mas. Datan gawe kuciwa. Nah, iki Mas sinten? Yanto. Iya, cocok. Ngersakaken apa, Mas? Mangga, Mas, Bos. Alhamdulillah, assalamualaikum. Bojo loro, Bahtera Cinta sinten? Hah? Lagu seksi nggih. Lagu seksi. Singgi mangke pun aturi insyaallah. Lah ngaten iki kita ndonga ngatur keluarga besaripun Bapak Jarmin dalam Mama Sarni kan. Nggih. Lah tak ki anak lanang lho ponakanmu lho ya. Ahmad Dafa. Ahmad Dafa. Wis Joko lho mainnya saku mau ngerti londi ta mau Dik. Ahmad Dafa. Kae pas ngilir-ilir apa gak ya? No, enggak. Betul. Yang mana? Joko kok. Iza. Wis pokok bentuke anyar ya Dik Dafa. Mangkaten ayo didongake keluarga besar Bapak Jarmin mugi kalimutan karajan kawilujengan kabakas warasa. Bapak Jarmin tak keluarga mira sandang mira pangan. Allahumma amin. Matur nuwun adikmu Dafa ya didongake iki. Sing iki bar diketok sengkolane, diketok larane, kari warase mugi ndadosaken bocah ingkang saleh migunani tumrap bangsa agama tuwin wong tuwa. Amin nggih. Pinter ngaji, pinter sekolah insyaallah pinanggih bejo donya akhirate. Amin. Amin. Lelipur pamundutan kuatan sanget to, Kak? Nggih. Ayo sinareng agung budaya teng ngajeng pun ngandhaki lak nggih to. Bapa Raben Widodo ingkang dados sesepuhipun ugi bos ingkang talenta saking lalat dan tambah agung kali yori rembang. Dalu menika makarya sinareng agung budaya channel. Abi audio. Abi audio collecting anti galau music. Ali Jaipong agung budaya menger. Menger. Keluarga besar Bapak Jarmin. Ji Mama Sarni. Lancari. Yo. Sepindah kalau mau ngeresaki seksi loh. Seksi. Mas Ganto. Wonten mau bojo loro ki napa nama? Oh, Bahtera Cinta niki napa? Ji. Kok eko ber ya, Kak. Anjir niki saking niki lho Mas pundi to?
Bangilan Onji saking Tuban mangkaten Ika semangga kalau jangan lalu menikah sinar ngika talenta ponaturi nopo riyen ayo ponaturi campur sari gayeng Mas Yanto lagu seksi mangke Mas mangke mawi dije enak Mas mangke goyang bar nggih Mas nggih leres ya usumane ngati katut saking Bangilan riyen ngaten sing ngoten to bojo loro wau kan saking pundi? Dari mana? Oh saking Salingi. Iya. Penengga Mas Wari yang dari Sedan Negeri. Yo.
Iza. Kok berbahaya. Ya lirik enak mbok ganti mau aja diadikan berbahaya. Iza. Alhamdulillah saking bangilan pun lunas. Sampun nggih. Mas sinten kalau wau Mas Yanto. Mas Yanto nyuwun pali lain iki wonten Bahtera Cinta riyin mangke kalajengan seksi nggih Mas. Seksi nggih pun. Iso ben agak kaget ngono lho Mas. Nggih iki pemanasan riyen Mas Yanto. Kalem. Mangke iya rada keras dadi koplo lah mangke seksi. Langsung. Ngaten. Cara iki ben agak langsung semaput ngono. Betul sekali. Citra adikmu kan langsung keras ngono kae ta. Bisa. Monggo Bahtera Cinta. Oke, monggo. Ayo yang tadi siang absen. Yuli sampun. Oh, Nia Anjani. Monggo. Mencapai tujuan nun di pantai
Bahtera Cinta.